Lampet anggenipun angesaken dharma bekti. Mulun boten rinasa sesak lan lumrahipun. Kanthi suka saha renaning penggalih ingkang sami hanaye karya tindakaken sirah budaya mugi kanta tindakan dening para kadang sami anggados lelabuhan ingkang kastan sepi ing pamrih rame ing gawe ugi wonten kadang ingkang angagemi busana ingkang anggenga busanane kuna kawan catur anggenipun rumangsana kanthi lincah-lincah jejogetan nanging datang anurangi ing kaprayetan sampun praktek sak ngajenge ibu bini sepuh pangarsane lampah dipikir lampah asuh pakurmatan datang ibu bini sepuh mangke diparing sasmita dumateng para kadang sami kinten ngawontenaken pasrah uga ramping pusaka saha sanesipun dateng ibu bini sepuh anggih panjenenganipun ibu Artini Wadana pangarsane lampah Raden Janaka wonten kuburaken sanesipun kang amjud bokor serah pinampi wujudipun ringgit paring kesit mulya pusaka tangga keagungan mekaten ibu bini sepuh sampun anampi wujudipun botol ingkang sami rawuh saking Jakarta ugi saking kutha Malang ugi ibu-ibu para kadang paraga panembrama ingkang sami angagemi busana kang sarwa endah lan edi pating galebyar pating calorot pating kumepyur pating palancur anelai katepuk soroting pandam kurung ingkang angrenggani pindhane kadya lintang alian nggih lir kadya kartika kang asilih pernah
Nyuwun pimpinan dan yang Ponco sion dasaring negari undang-undang dasar papat limo Bhinneka Tunggal Ikane NKRI 1 apabila Purana kamargikaning bangsa nuwun aku kula posan duwi warna genderane kumlepet sak indenging negeri Jaya Indonesia.
Paring pangampura
dewa